dawet sak mangkoke pinten? Gangsal 1000, Mas. Oh nggih, setunggal nggih. Oh nggih, entos sih sekedap. Mbak, sampun, Mbak. Nggih. Nyuwun plastike nggih. Oh nggih. Niki, Mas. Oh nggih. Pinten niki? 5000. Oh nggih sebentar. Niki nggih, Mbak. Oh nggih. Yo, Mas, ngapa mangkoke kok mbok adai plastik? Lah jare sak mangkoke 5000. Ya mangkoke tak go muleh no. Oh alah, cah gendeng. Ya, putri. Nggih, tesih, Mas. Bungkus beruh ya, Mbak. Bungkus anu beruh iki, Mbak. Bungkus 20. Bungkus 20 iku sing 10 campur. Sing 10 campur, sing telu iku dawete beruh, santene beruh, terus nangkane ya beruh, tapene sithik. Sing loro nangkane sithik, dawete beruh. Kok kebalik? Nangkane beruh, dawete sithik, santene sithik, bungkusnya plastik. Kok terus sing telu neh, sing telu iku dawete sithik, nangkane sithik, tapene beruh, santene mang beruh apa sithik ya aku nih? Santene beruh lah, Mbak. Kok dilangi dhewe. Lah sing loro iki khusus. Sing loro iki nek iso aja dicampur, Mbak. Kok dipisah-pisah. Sing dipisah-pisah iku sing iku santene iku santene iku plastike dhewe. Terusen nganune apa jenenge iki iku dawete plastike dhewe. Terusen sing nangkane plastike dhewe. Terusen dawete engko plastike dhewe. Lah engko nek wis diplastiki dhewe-dhewe, Mbak, engko lagi ditaleni dadi siji dicampur. Engko nek wis ngono engko lagi iku apa jenenge kok diadahi dadi siji kabeh. Totale mang piro Mas? Siji loro sing campur 10. Sing sithik mang 3. Sing beruh mang 2. Terus sing telu mang sithik. Sing loro mang pisah-pisah. Elenga, Mbak, kowe, Mbak. Mbak. Loh. Tutup, Mas, tutup. Kok jarang tiwas ngomong ngetepres malah tutup. Oh.